subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iya, Mak. Puji syukur marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Yuwang widiwasa ingkang sampun kemarang malimbarke berkah nikmat sehat sempat kang sarta selamat tumrap awake dhewe sak kanca sak brayat uga warga masyarakat oning Bendosari wewengkon Kademangan Kabupaten Blitar ya, Nduk. Wah iya, Mak, iya. Bengi iki manunggale para kawula, para masyarakat saha perangkate desa mengeti sing diarani bersih desa utawa sedekah bumi yang menjadi agenda setiap tahun bahwasannya wujud tanda syukure masyarakat Bendosari dianakake pagelaran wayang kulit dalam rangka bersih desa utawa rasulan utawa sedekah bumi. Wah, ngono ya, Mak. Ya. Iki ngiras pantes memperingati Hari Sumpah Pemuda. Sing tiba utawa tumeka ning tanggal 28 Oktober. Iya ya, Mak. Iki mujudake ajang silaturahmi warga masyarakat ana ing Bendosari. Nek ora enek acara sing kaya ngene iki, muga warga sak kukuban Bendosari bisa nglumpuk kaya bengi iki, Nduk. Wah, iya. Dadi iki hajate wong sak desa. Nduk. Iki hajate wong sak desa Bendosari. Mula gandeng iki hajate wong sak desa. Lek mirsani wayang aja tida-tida. Aja kok terus mengko bar limbukan kundur aja. Kudu dipirsani nganti bubar paribasane. Mergo nek bar limbukan terus mulih, engko rugi lek urunan 20.000 lah. Ngono. Iya ya, Mak. Dadi iki disangga wong sak desa. Wekasane panitia ya ora cukup tinggal diam kepiye carane nggone golek sing diarani dana kanggo kecukupaning pagelaran wayang bengi iki. Jalaran sing ditekake kuwi ora mung dalang sak yoga sak sindene kepara bintang tamune ya pirang-pirang. Oh, ngono. Uga ora keri malah kepara bengi iki ditayangke langsung lumantar JTV. Oh, iya, Mak, iya. Sembah nuwun utamane kelawan panjenengane Bapak Kepala Desa ana ing Bendosari. Kepala desane kene iki jek enom. Sapa? Mas Suryono. Kuwi sak adikku nek ora kleru kepala desane iki kelairane taun 82, Nduk. 82. Monggo kelairaku ki taun 78. Wah, jek tuwek kowe. Isih? Iya. Iki mujudake bahwasanya panjenengane Mas Suryono kuwi nadyan tasih enom bisa dipercaya warga masyarakat Bendosari wekasane bisa dadi srana memajukan ana ing desa Bendosari ketitik pembangunan wis warata ana ing Bendosari. Oh, ngono. Rabat jalan. Ana ing dusun Ngero. Ya. Uga Gero. Diwaca. Uga rabat jalan ana ing Suka. Ya. Talut dalan. Oh, Samuin. Ya. Rabat jalan ana ing Beji. Paving jalan Pak Sarimin. Ya. Lan liya-liyane iki mujudake bahwasanya yen Mas Suryono utawa kepala desane iki bisa dadi srana ngayomi lan memakmurkan warga masyarakat Bendosari. Wah iya, iya Mak iya. Wah. Uga makadam rabat dalan lan uga pembangunan jembatan. Kuwi mujudake tandha bekti utawa tandha bukti Mas Suryono kuwi sebagai kepala desa pancen nggone kepengin labuh marang negara. Utamane ana ing desa Bendosari. Pancen kena diajuki jempol. Mula sesuai karo dina iki Hari Sumpah Pemuda. Pemuda-pemuda sing mapan ana ing desa Bendosari iki bisa
ngatonake dharma bektine marang desa sumrambahe negara Indonesia. Wah iya. Iya Mak iya. Heeh. Nduk, apa? Iki awake dhewe rasa kakean gunem tanpa guna. Wah ngono. Heeh. Wis ana bintang tamu ya kuwi Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo, uga Mas Percil. Wah, Ndoro Bei. Heeh, ya. Diaturi tindak panggung, Wah iya, heeh, serampatne, Cok. Ya. Mas Percil gen munggah ana panggung. Heeh. Ya, buka saka kendang. Nah. Ya Mas Gede, serampatke nggo ngiringi rawuhe Mas Percil karo Mas Yuda Bakia. Oh iya, heeh. Ya, maka sapa to Percil? Ya. Apa pangkling karo Percil? Pangkling kita cacahi. Nek pangkling
pangkling karo rupane mbok menawa ora pangkling karo suarane. Lho, kuwi lho. Ora kondange percil. Ora roh doan. Kidul percil. Mateni bayek rungokno kowe. Tung lor percil. Mateni bayek. Tung etan percil. Mateni bayek. Tung kulon percil. Mateni bayek. Kok genek sing tuwek to? Aku ra wani karo wong tuwek, wani karo bayek. Anu keseseken iki. Sing ngendangi sapa ta? Keseseken. Sing ngendang sapa? Cilik. Hah? Cilik. Gede. Lah iya walikane ya kena ta. Oh alah, gede. Oh Mas gede sama Gede Mas. Bayang rumangsanono. Aja rumang sanono lah ndak. Kowe karo percil ki jek pernah dulur. Dulur awake dhewe iki. Awakmu lho bojomu krekel bingung golek utangan anakmu bayar SPP. Nek ora dibantu karo percil ya ora iso kok. Ya Cil ya. Gae. Alah. Aku ora diopo-opo belas mbbantu. Ngono iya kono Iya. Wayah bayar arisan. Lho, Bingung bendina digoleki mendring. Ora disili dhuwit karo percil ya ora iso mbayar kok. Ya Cil ya. ora tau nyili belas aku. Aku ora duwe dhuwit Mas iki wong ki sugih lho, Dik iki. Maksudnya kono ben sungkan karo kuwi. Lah wis sungkan piye wong kene iki adem-adem enake mangan jagung kok. Apa? Mangan jagung karo buli mbok. Adem-adem enake. Mangan jagung. Lah nek udan-udan enake. Ngombe kopi. Ah kurang enak. Lah nyapa? Udan-udan enake. Ngombe kopi. Ah rasip. Lah udan-udan enake apa? Kok iya piye? Udan-udan ngombe kopi kan udanan goblokmu. Mas. Ya iya to. Udan-udan enake. Lah terus udane piye? Rejak. Wah. Rejak. Apa enek udan suarane? Apa enek? Beres Ora enek bres suarane apa lak beras suara udan piye? Wow. Kok iso ngono lho. Jajal tikupen anu lautan Oh iya. Iya. Sing Tahu. Anu jero mah. ha. Tetep keterocok Ning isor kasur. terocoh nyolot deres. Iso Tetep coan banyu mili. Jane gak Tunjuk piye to bocah iki? Udanan to. terocok. Oh, ngono. Aku mbok apusi ngono ki ta temen. Wilujeng Lejeng dalu beli mbok. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Dalu menika saking masyarakat Bendosari. Ingkang dipun sesepuhi dening panjenengane Bapak Kepala Desa Mas Suryono. Matur sembah nuwun ugi kalian ketua panitia. Menika Mas Tok yang nimbali kula sak panjenengan minangka talanging pengendikan warga masyarakat lan Pak Rangkat. Kok sembah nuwun Pak Camat utawa Muspika Kecamatan Kademangan ingkang dalu menika kepangrawuh hangene anggen warga Bendosari ngamontenaken bersih desa. Leres. Guyub rukunipun para warga Bendosari lanang wadon klumpuk dadi setunggal. Laras Ngawontenaken bersih desa, ngawontenaken sedekah bumi. Bersih desa tegese jiwa lan ragane lahir lan batine supaya ora ana sukerta supaya manggih widodo kang sambi. Berarti Terus apa-apane. Berarti aku termasuk resik ya. Resikmu nggon ndi? Mari kul TV entek jik tak dol kabeh rawesi omahku apa. Resiki tegese mbok dol ngono iku. Lah piye to maksude? Ya resiki tegese nyupeni apik sing apik. Tur ya sedekah sing gedhe rasa syukur ning saning Gusti saka wulu pametune bumi ing desa Bendosari melimpah rugi wajib disyukuri. Oh, wong iku kebak syukure. lah aku ya Berlane nek wong kebak syukure iki mesti dosa-dosane bakal disyukuri. Dadi kaya bayi sing lagi lahir. lagi lahir. Kayak mesti dosa. Oh, lah. Laras to niku. Maulud yuladul alal fit. Setiap bayi yang lahir itu dalam keadaan suci. Oh, berarti roh awakmu perkara Ya bayi. ngerti kok. Wis dadi bapak awakmu. Dadi bapak yo ngerti bayek. Berarti aku takokne ya roh perkara bayi. Yo ngerti takono mbak bayek tak sababe. Perkarane apa bayek metu kok mesti nangis.
Bayek lahir mesti kok nangis. sebab dia ngerti kahanan dunia. Aduh, Awit selama dalam kandungan ibu 9 apa ki 9 sasi 10 desa. Kuwi Dino tak desa tak tapuk lambemu. 9 sasi 10 dina kuwi akhire metu saka alam iki gua garbone ibu kuwi ngerti kahanan jagat raya. Berarti apa murah? Akhire terus nangis. Alah. Anu, beli Bu. Napa? Jenengan ngertos. Sebabnya bayi lahir perocot kok mesti nangis sebabnya napa? Kademen. Aduh, apa jawaban ra Iki masuk ilmiah, akal. iki sebabnya ngerti kahanan dunya. Ora kuwi. Lah sebabnya apa bayi lahir kok nangis? Sebabnya lak guyu mesti bayine gendeng wis omben lak wis tuwa. Oh serekal jenenge. Lah ora ning ngono kaya rumangsaku. Jenenge serekal. Lah sebabnya apa bayi lahir kok mesti metu rambute? Lho, sebab ning kono ki antarane hormontasi. Lah kurang jeru. Mbok pilih antarane molekul Wah, ora iso. anu Wah, ora. Antarane Ora matuk blas. Lah, sebab- Sebab apa bayi lahir kok metu rambute? sebabnya apa? Sebab ning jero weteng gak enek tukang cukur. Wah, apik lho kuwi. Kuwi berarti sebab ning jero Ora enek tukang cukur. sebab apa bayi lahir kok ora gawe dastrek, kok mesti ndase bayi ya. Ya umume bayi lahir tetep ndas wong, sirah wong kok ora enek kok bayi lahir kok sirah truk iki Lho lho. sebabnya apa kok ora dirah trek sing Ya ora umum. Ya ora ngono. Lah sebab apa bayi lahir kok ora nganggo ndas truk? Lah gawe dastrek jebol kabeh no kuwi engko. Baru mangsa lha tunggalane iki mau lah awakmu ya ngono ngomongne cukur. Rekalan Ya ora anak no kowe iki ae. bersih desa, Mas. Bersih desa. Awakmu ngersi desane. Ya. Kuwi ning Lah omahmu paling enek- tidak awakmu ya mukadimah sedikit kanggo warga masyarakat Bendosari. masuk, mewakili Bapak Kepala Desa. Pak Kepala ngomong. Desa, Pak sinten, Mas sinten mau? Mas Suryono. Suryono Suryono. piyayine isih muda. Wah, tenan timur. Isih kelahiran 82. Karo kowe kacek petang taun. Petang taun. Kowe 86. 86. Karo aku barekan iki. Baraan ya. Baramu ya, Mas ya. Ya, kowe pidato sing apik, paling tidak ngarep nganggo salam. Iya. Wong daerah Bendosari ki akeh para ulama, akeh para santri. Mulane tembung sak tembung, tindak sak pecak tembung sak limah kudu sarwa hati-hati. Oke. Hati-hati aja nganti keri duga-duga padha digawa. Oh, yo ngerti Mas ngono kuwi wong Lah, wong iya. Jawa yo ngono kuwi. Apa meneh awake dhewe sebagai seorang seniman ki paling tidak menehi contoh sing apik kanggo generasi muda. 28 to iki Sumpah Pemuda. Rohno lah Lah awakmu ya. iya kok iso. Warga masyarakat wis ngenteni apa sing mbok omongne. Iya. Dadi kudu ditata. Iya. Mewakili perangkat desa tuh paling tidak wong bersih desa sedekah Iya. bumi kok. Iki lha omong aku. Lah ya. Aja nganti Omong neh lho tak tau apuk perayaan kowe ngomalano. Aku ki ngomongku lah kowe wis kapan? meneng miranda ngomong. Bareng aku anu kowe kanu nyeneni Iya. aku. Nah aku Ya pas carane kan meneng, setahun pisan ya, Mas. lah nggih tahun pisan leres nggih. Wong guyub rukun setahun pisan mon kados ngeten ae. Iya wong. Lah nggih. Oh, direwangi urunan 20. 20 niku saking alah bedake para warga menika pengen guyub rukun. Mas yo Jawa ya tetep nglumpuk. Kowe kok. jane wong Jawa apa duduk to kowe iki? Kowe iki wong Jawa apa duduk? Jawa. Lah lek wong Jawa kok ora ora sopan santun iki piye karepmu iki? Lah, Aku ki ape sambutan kowe kudune wong Jawa ngerti sopan santun. Sopan santun kuwi agemane Agemane bangsa. bangsa. Lah enek wong ngomong kuwi kudu sing sopan Mas, Oh, kowe iya, lek ngerti. Iya iya. Tak bacok. Ya Mas, ya. Wong enek wong ngomong kuwi. Nuwun Assalamualaikum. sewu, Mas. Monggo mriki Mas. Mbok bilih wonten lepat. Pangapunten, Oh, Mas. rono lho Mas, monggo mriki lho. Assalamualaikum. Amit, Mas. Monggo nderekaken Mbak. Monggo tak tau apuk tenan. Wis Aku tak omong. Ya tak kei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak. Bapakmu kakeh men ta? Iya ta maksudmu iki? Pakmu lho kakeh Lah iki men. bapak akeh sakmono lho. Anak arisan ta kowe? Iya ta bocah. Gak iso mikir aku. Ibu-ibu. Bayu, anek mi lating cerwentil ngono kowe. Mbok coloti sitak-sitak. Terus karepmu. Angel kowe. Pada malam hari ini. Sing ngarani awan ya sapa goblok. Ngerti enek lampune ngono lho kok iso. Iya. Ngerti anggere enek lampune iki mesti bengi kok mbok kandhani rumangsane goblok kabeh ape wong Bendosari. Iya sepurane. Saya di sini. Sing ngarani ning Lodaya ya sapa? Tak bacok tenan lho kowe. Ngerti nek bengi iki nang kene. Lah kok aku iso. ngomongnya keliru terus lho. Lah Bos. salah lho ngomongnya salah nggih to? Ora bener, Bas. Lho kok rumangsaku. Terima kasih. Apa wis dikeki kok terima kasih. Ora tahu bener ngomongmu salah we mesti keliru terus. Kowe ngomong. Lah nek aku ngomong cek langsung selesai bar. Enten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamualaikum warahmatullahi Lah kok wabarakatuh. cepet teram to omonganmu ki. Lah kowe ngomong ku isine ki apa kudu enek isine lho Mas. Visi misi ki sosialisasi pajak, taat pajak wong kene iki mangsa. Orang bijak Taat pajak kuwi Lho, ngerti ya. awakmu sambutan ayo. Oke. Pikir Aku pirang-pirang nyapa lho, aku wis sambutan kok. Aku sing peragaan kowe sing ngomong. Wong nek ora Jawa ngono. Ning ning nong nong. Kung. Oh ngene. Ini wong loro ngono ta karepmu. Ya ya tak sambutan aku. Selamat malam para bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang ada di sini. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Maaf saya batuk. Di komik aja. Saya di sini mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas nyamuk ya, kayak mantap ini. Jadi di sini saya banyak-banyak mengucapkan terima kasih kepada bapak-bapak ibu-ibu karena bapak-bapak ibu-ibu kathah tumonipun. Jadi saya di sini mewakili bapak. Nyamuk kok ya enek-enek to. Mewakili bapak kepala desa yang kadasen. Dadi wapok tenan lho malan. Lah nyapa kok iso kukur-kukur rene iki ngisi-ngisini kancane wis paras bareng mbok kukur. Lah ora tau adus kok. Ora ning ngono ya ora usah ngomong ngono. Ora resikan ora kaya kowe. Lah nyapa ora resikan? Lah nek wong resikan ya kowe kalah karo ibu-ibu to. Lah kok iso kalah karo ibu-ibu? Anandofatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Iki sing kudu digoceki. Contone. Lah resikan lho pahlawan kebersihan ibu-ibu wong wedok-wedoke pahlawan Lah kebersihan. kok iso Bu Limbok ki ya ngerti lah pahlawan kebersihan ya ibu-ibu tapi awakmu kok iso ngomong ngono tegese Nyapu sapa? wong wedok. Umbah-umbah sapa? Wong wedok. Ngepel sapa? Wong wedok. Lah ibu-ibu pahlawan kebersihan nek Lah kowe lah, kalah. Lah wong kene kalah resik karo aku no. Resikmu nggon ndi? Lah aku pipis sing nggawa obat ning mburi mang. Kowe pipis nggawa Tak nggawane obat. obat apa? Di obat tablet nih. Ngene. Ya ampun tadi lucu men ya ampun. Obat tablet nih. Kowe nek pipis nggawa apa? Obat. Nek bar terus Si obat tablet nih. tak omongi ya Dik ya. Nyapa? Supena aja mbok obat tabitne. Lah dipiyane to? Tutul-tutulno tebak lho rumangsa. Tak tuwa kok tenan. Dijak omong serius ini mboten sakit nek dijak omong serius. Masalahnya kulino klecon. Nggih. Lah paling tidak ya kaya Bapak Suryono kuwi lho. Nyapa? Selalu memberikan motivasi yang terbaik kanggo warga masyarakat. Apa nek 28 kita? Ah, Generasi muda harus menghindari jauhi narkoba dan mirasantika. Paling tidak awakmu mengkai penyuluhan. Nyuluh apa kodhok ya wis entek saiki. Bekecot ya sok entek. Penerangan lho penerangan. Oh, dikai PLN nyetrung dasmu. Aku ki ora ro. Aku ora ro. Piye ta, Pak? Wawasan. Oh, wawasan. Dadi cah nom-nom iki penemu Mas Terjin. Penemu supaya terhindar dari pekat penyakit masyarakat. penyakit masyarakat Narkotika terutama dihilangkan. Oh, dari- nggih, ancane ben mirasantika. Mirasantika terus nun sewu kula riyen niku ngeten lho, Bos. Saestu riyen tapi. Niki ngaku dhewe. Kula riyen Iki jaman biyen nek ajeng muka panggung nek mboten ngeten, iki mboten Mboten pede. sakit. Minder. Meriyen, biyen ta Biyen lah saiki. Hmm. Alhamdulillah wis gelem salat awak. Sapa ngomong galon po enak glogoke po. Aku apene budal wayangan saiki, Mas. Ora langsung jujuk. Aku wis ngene sik. Edan mesti magrib Rukuk. karo ngisak mesti mbok tindakne. Rukuk wis jelas wi. Ora. Lah nyapa? Delok njiki aku ngarep. Pancet pegawean leles. Generasi muda iki lho paling tidak kandhanono. Iya. Jangan sampai terjerumus narkoba dan narkotika. Mirasantika harus dijauhi. Dijauhi. Karena itu adalah penyakit masyarakat. Masyarakat wis cah nom-noman lak ngenek ning ngonoan kuwi berarti wis ora usah dadi cah nom-noman, ndang bongko ae. Torererore cecet. Torererore cecet. Torererore. Bocah ki apa nyapa to iki? Iki generasi muda. Torererore cecet. Torererore cecet. Tatararararen. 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 Ceng. Torererore. Torat-torat tok. Iki lagune iki lha apa wong-wong ngenteni lagumu apa? Lah iki lho,
Matamu yang picek. Lho. Matamu keriting, rambutmu yang bening, Walik, matamu yang bening, rambutmu yang keriting, untumu yang kuning. tak tuh apa tenang kowe Mas. Ora ngono. Ira Santika Ira Santika ta. awake dhewe salin. Oh, Irama. masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan saya Haji Irama Roma. Roma Irama. Masih ponakannya biskuit Roma. Saya Kongguan. Yang para Soneta Group, saya adalah Haji Roma Irama Ya. dan ini adalah Hajingan. Lho. Jenengmu siapa? Haji Dul. Haji Dul. Iya. Saya akan memegang gitar dan dia akan pegang setrum. Nyetrum mbokmu iki apa kayak ketipung sih. Hei, para sobat Soneta kaula muda, kamu sungguh terwelu. Terwelu enggak enak. Saya akan menyanyi dengan vokal suara satu dan Mas Percil suara kire. Nyatek mbokmu ki apa kayak. Lagunya Mira Santika. Hah? Ayo. Musik. Mira Santika. Nadane. Nadane tak bro. Udul aku. Lah. Buru. Jawa. Aku ora hafal lah. Kakean jentit goblokmu lho. Lah jarene Lah paling tidak kowe sebagai wong Banyuwangi tunjukkanlah kembanyuwanginanmu. Oh, iya. Kendangane iku dianggo kendang kempel lho. Ya. Bisa berawe? Bisa, aku bisa. Banyuwangi nganggo kendang kempel. Ayo. Tak tulu tok. Melodimu 3 jam apa piye ta kowe iki? Iki karo ngecek sound. Kan harus dianu. Oh iya dicek kok nek. Musik, ayo. Ayo. Tuh. Asik. Yo, masih bersama Mira Santika. Oke. Aku gak apa Dek. Kita barai. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Iya. Ganti goblokmu lu. Ganti. Oh. Ngono lho. Apa nek? Gelo Apa aku nek sesuai. rumah kok? Oh. Ganci kok piye kowe iki jane? Lah kabeh ya terus ganti wisan. Iya, iya. Oh. Iya oke. Ora Jawa ngono bocah kae iso. Nggih ngene ya. Ya dah dadi kan. Oh. Iya oke. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Oh ya. Alah. Ya. Iya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghutakan hidupku. Oh. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan jiwaku. Sekarang tak mau tak. Bapakmu botak. Nyapa kok ndemok? Lo aku suwe-suwe. Adikmu Kiti. Sekarang tak mau tak. Bapakmu botak. Kan Gasmu krewak. Lah piye to sebentar? Utak mau. Utak mau tak. Ayo. Sekarang tak. Utak sudita. Jeng. Minuman keras. Es batu, es lilin, es racos, es marimas, es jeruk, es
itu. Buat kopi. Delok nilat mil kaya apa jane. Aduh. Mbok ngene iki. Minuman keras, es batu, es cappuccino. Jaluk sitok ngebrok ndasmu. Lah piye ta Mas? Minuman keras, miras, miras, minuman keras, miras. Miras. Ya ya. Enak Belok aku. Enak cap kontol lho, toh jane. Iki lagune ngono goblok aku. Cap kontol. Piye dikasih ngono? Tidak boleh mengganti syair. Wah. Minuman keras, Miras. apapun bentukmu, tak akan minum lagi dan tak akan kusentuh lagi, walau setetes selit. Aku mau mbok cokot aku gak. Setetes ya apa? Cerit. Lah setetes sebre mak cerit ngono tok lho. Nenek saember. Ya cerowot ya saweger nak kowe ember. Jaluk rong ember aku. Lah iki apa to? Wong ngecerot indasmu lho. Lah piye to maksudnya? Wong kok walau setetes, Setetes. Ayo. dan narkotika. Narko. Aduh, Tika. kelingan Bantar Ji, aku narko jenenge. Angel iki nek dijawis rasah gak aku. Ya lak Pun bar mawon nek mboten saged. Kula mboten saged saestu. Kula lak lagu-lagu anyar saged nek ngene mboten saged saestu. Lagu anyar apa sing iso? Lungset kula saged. Iso? Saged. Pamer deh. Pamer deh lagu lungset pamer. Lungset Mas, lungset nyanyi karo Sindan-Jindan ku lungset kene. Satu nada lungset untuk Mas Percil, oke? Satu nada. Dang sun samono ya, oke. Sun Gondrong tak wapuk. Sorry bos. Laipe. Oh iya maaf. Sun sembore semiki masyota udan jero ati ana swarane ora ana wujude entut jenenge kowe mesti bosok mesti ngono wi sing bosoki lambemu lah kok aku bosok lah apa nek nono suarane lan wujude ya entut kuwi goblok lah ngerti aku gak apal mbok jak nyanyi kok lah nek apal ya lu nyanyi karo lho iki lho bintang tamune piro lho Cito Jiro lupat mo 6 itu 8 sok wong lanang to kae wong Delok mau hitung. Mas Recel Mas Yudo. nggih Saniki wau kula didhawuhi kalian panitia. Pripun? Acarane bebas. ngaten nggih Bebas. Warga mriki napa jenenge haus hiburan. Ngaten nggih. Dados wayange niki namung sithik. Lah, Niki wau kan dimulai jam 11 limbukan nggih. Nggih. nggih Mengke jam 11 limbukan nganti jam 3. Lho. mbok dikenahno nek cepet cepane nih hitungane bos iki nanggap dagelan apa nanggap wayang Lho wayange nggih templekan tok asline nanggap dagelan ngono lho. nyapa ora mongket mau sampe berarti dagelane sing akeh wayange sithik lah kok amplope sing gawa kono oh piye Lah kene maklare kok. nggih oh iya kono maklar kalah kalau di karo maklar nono wujude ra ono suarane Dit. entut dek entut niki lho wonten Mbak Lucy Oh Pak Lucy. eman-eman niku mebleh-mebleh kaya niku nek mboten ndang diunggahne niku terus mangani kabel nggih Mbak Lucy lak mboten diunggahne saniki Rasani. lah iya ngoten niku Itu diunggahne kon jumeneng. nggih no tepe-tepe kok omahe asli ya
Aku golek. Bapakmu kuwi. Kok kira Erok
kene. Santun yo. Bagus. Yang mangan nyuwanten Datang ke camat. apa? Deket saya. Sini aja.
Wis Suryono. Mbak Lu. kok sama di Rela. maringi Tapi Gimang.
kuatas monggo mahasiswa Semua, Pak.
biasa yang salah sing nunjuk Waduh. Lah. dalu Muara
karo Mas kelok ben